Pun. Nggih. Pun. Pindah. Ayo. Semar Mulyo Indonesia. Popayu Audio. Agi Jencet. Boleh gabung monggo bola sokek yo. Joget lho wisan mau Mbak Warso mau lho. Matur sembah nuwun Pak Sawal. Kayak aku ora tau disangoni bojo. Pak Sawal. Pak Sawal. Monggo. Bojo siji ilang ya. Tumbas. Mulake aku golek sing legan sapa ti jodoh. Amin, amin ya Allah. Amin, amin, amin. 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 Amine ikhlas niki, Pak. Amine ikhlas iki. Ya ikhlas. Monggo Mbak Senen. Piro Pon Jati Mulya, Pun. Lah ya, tanggoku kok. Pangkling aku mau.
lagune napa melih? Bablas napa melih Eh? iki? Gak kuwi kok ndak yo ben. Iki gak sewulan sesuk gene wong joget gak nyawet. Ora tok ngirit di sana. Telaske sakniki nggih, Pak. Monggo. Niki bablas mboten? Kok Mboten. kambahan Mbak Yuli sekalian. Oh nggih. Kula napa Bapak ingkang nutup? Ayo Mbak Yuli. Semar Mulya. Yo karepku ora pamit yo karepku. Ati susah Mung kangen slira. kangen yo karepku ora kangen yo karepku. Lu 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 lu. Beda yo karepku Ora beda yo karepku. ora Semar Mulya lagi sapa? Bali yo karepku ora bali padha aman. Rasa kangen ora bisa wengi. Amung sira kang sono ganti. Wis jeneng. Atur sembanuan. Lah Pak Sawal iki dhewe ning Jati Mulya 5 yuta entek lho. Ya alah ora. Duwite ora pernah duwe. Nek saiki ne mung sepiro? Andani ya, Mas. Ora entuk job ya. Lali yo karepku ora lali yo karepku. Grup coke mana? Lho lho. Ayo yo Semar Mulya. Ayo.
Langsung dilanjutkan nopo menika Pak Haji? Coblaskan apa Pak Haji? Ya, nopo Mas? Ah, kanca lawas sih. Konco kuliah. Alhamdulillah. Depan. Ninggalkan. Oke, siap. Nggih. Pak Sawal matur sembah nuwun. Melu joget ya. Duh wong ayu. Aja sama. Mas Nyomo. Ayo Mas Nyomo. Yo. Layu yo karepku, ora layu yo karepku. Semar Mulyo Kados nang. bersama audio dan juga
Garwane wong liya Mas. Semar Mulyo Indonesia. Garwane wong liya Mas. Iwan Garwane wong liya. Mboten napa-napa wonten cedhake Mbak Eva langsung nggih. Ning apa sliramu teko. Ayo yo.
mboten iki? Napa, Pak? Monggo Pak Mulyono. Nggih. Siap Tanduke sing kelinci dawuh. ucul. Oke. Ning apa sliramu Apa nih? Niki Pak ngersake podang kuning. Nih. Nggih. Heeh, iku disegeng sawetawis wekdal amargi keluarga besar saking Mbah Rono Semito badhe beksandanten keluarga besar Manggarai rawuh. Wah, jan luar biasa iki Masku Gepeng sing saka Bogor ya rawuh. Mas Arwiono. Sing ganteng dhewe putih bocah iki. Oke. Lajeng